Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Kurang ajar kita. Nang minggirna kelireang nang. Sungki ditibur-tiburi nanti karena wong kaya deh rumah cok dan penarapan lirka dia utuh dan lorongan mamai leni bini elia hati wong wadon semene setiae sampean kutang mas singaran wong rumah tangga susah ya bebarengan seneng ya bebarengan tapi sebaliknya bakal sing dadi wong lanang setia ngalor ya bareng ngalor ngidul ya bareng ngidul hari sampean memekaten boro maning permisi karo wong wadon kala nyolong-nyolong kawan ningrum wong lagi turu ditinggalaken baik mendingane sampean ku tujuane bener barang anu tujuannya salah lah kasih nyadaraken lah kasih ngelingaken Kang Mas mengendikaken si kanaya ada durung mangkate Kang Mas Pangeran Sungging duh barang beli berudalan di Nordik itu ini mesti sutra kelempine telur asin cundhuke kembang kenang awang yen melaku dening lingi teka teka musab dada ngambung pipi pemuda sarkeles sarenang Idris Gedhing sing kowe jampu ala hormati Bapak Wartim minangka Bapak tuan rumah sarang Ibu Tasmina minangka Ibu Hajat mangga dipaidalan Ibu sarang Bapak boten kekantun sakangge Bapakku Haji Ono minangka Bapakku Jun Tinyuat nang badak nang ade sareng mamae Lena mamae Reni mimie Lia bareng Nok Asia Keding sing duwe lima airang saking Jun Tinyuat kanggo Bapak Hajat dipaidalan sarang pemuda sarkelas sekedik matur kesuwun pemuda sarkelas dicolong kanggo Bapak Wartim sarang Ibu Tasmina ora ketinggalan kanggo Bapakku Haji Ono Thank you.
kula hormati Bapakku Haji Ono. Minangka Bapakku Jiti Nyawat. Sareng nang badak nang ade, Mimi Enok Leni, Mama Enok Lia. Makasih orang ketinggalan. Burung teman nang apa setia kangen aduh kakak dia pakak buah teman kamu datang kelas pulangnya kangen mamaku Haji Ono bareng Bapak Wartim sarang Ibu Tasmina Kedik kanggo nang badan durung telepon hati sun tambah ketuan kaya katong lempas kentabai lamun parek bapakku Haji Ono ketujuh kanggo bapakku Haji Ono sarang pemuda tarkelas sedih matur kusuhun pemuda tarkelas pemuda tarkelas, pemuda tarkelas, pemuda tarkelas, pemuda tarkelas. Manuk teresi putih, makune sempoyongan, rasa itu ingati, ketemu bapakku, colong-colongan. Bapakku Haji Ono, sarang Bapak Wartim keding tuan rumah. Orang ketinggalan nang badak nang ade, Mimi Enok Reni, Mama Enok Pria. Maduk puyuh singira, mancing ing jero kroncong, pake nara turu bareng asar semi. Kupi pindo pemuda cerdas, kula pengen barengan seranjang. Wong nuwun pemuda tarkelas yang sedina durung telepon hati sun tambah ketuan kaya kato layak layak lamun parek pemuda tarkelas ketubruk bayang kanggo pemuda tarkelas Pangeran Macan Lucu Pangeran Macan Lucu Pangeran Macan Lucu Pangeran Maduk jare si putih Melakune sepoyongan Rasa rindu ingati pangeran Ketemu pangeran Colong-colongan pangeran Macan Lucu Pangeran Masa Lucu Yakek Pangeran Masa Lucu Pemuda Tarkelas Pemuda Tarkelas Pemuda Tarkelas Maduk puyuh singira Manjuni jeruk nuncu Pakai nara Turu bareng Asal semi Kupi indung Kula pengen barengan Wong loruan pemuda macan ucul Pangeran macan ucul sayang Pangeran macan ucul emang Pangeran macan ucul si paling emang Pangeran Pangeran macan ucul si paling emang Pangeran macan ucul Pangeran macan ucul Pangeran Macan Ucul
temen ya parik maning wisado hari diterusakan mendidalah nekini ya. Duh kakak ay biti tiburi ning rumah bayar pikiran anak bocah waktu niki prajurit-prajurit pademu lagi enak nuti tumindakin sikin anak salah suci ning bocah waktu kakak pake langsung gina terbang gede kabra benar kakak ini lagi kesasar anak bocah wadon rombongan apa gini rombongan singa depok ya duduk aja sembarangan sir aja sagawe pada kayak lagi wingi nonton singa depok game kuning-kuning. Loh, kuning nok. Ku kuning. Lambine kuning. Matane kuning. Untune kuning. Alah bagusan. Iku atos temen betenge. Idimpuk. Ana apa nek ini? Isine apa ini? Embel-embel. Apa rombongan singa depok? Apa si rombongan tandur? Loh, bakal rombongan tandur menganggu kaos? Iya. Alah duduk. Epe. Oh. Kian mabdi kebagian lambi seragam kurang bahannya. Pindah ke seri ya? Seri? Seri gak percumari seri nombong tandur mah. Bakal kian mabdi ke seri ya? Siapa? Bakal kian germone, kian anak buah. Germosi panganan apa? Ya bibitnya kak, bibitnya bakakin anak buah ya kun germone. Oh harane germo. Germo. Halo germo. Oh. Anu nema lumayan bocah waktu nema rada blaum-blaum. Bener kan? Halo germo. Hai. Eh duduk. Hai. Duduk germo. Jari harane germo. Kan mau bunge cek. Oh, yaran mau apa bae ya Mas ya? Mas, ya Mas ya. Mas sompong aran apa ya Mas ya? Aja padu begano. Eh bakakin di rumah germo. Germo sote, germo josan lho, Dok. Germo josan. Iya, bakal tajakan ka. Ngringet germo josan kun mulu. Wong lanang kabe ya. Lah kasih wadon sih, lamun ana sing wadon mah kanggo batur isut. Ya wadone sirah beli. Bos, sasirah nang sirah. Lebih ketemu baik kesian sabun sirah enok kita lagi tersesat lagi uru-uru dalan terus arep takon dalan takon dalan iya dalan di dalan arah maring Cirebon jalan mang Cirebon bakokin ki sing tanah seberang aduan nok wong aduan wong jauhan seberang kanane seberang ku masih ana wong masih ana wong terus takon dalan mendi Cirebon nang Cirebon ya bener bakal sampean takon mengulang ya kabaran berarti takon dalan nang Cirebon iya ayo nok tutup nak mendi pak mana dalan iya pak mana dalan bener mana ya dalan mana dalan? Dalan. Terus arah sing maring Cirebon mendi? Oh, sampeane pengen mang Cirebon. Iya. Pengen sing gelis. Iya. Ya mana ya mang Cirebon? Iya. Mana mang Cirebon? Mana mang Cirebon? Mana ya mang Cirebon? Eh, bertemu. Iya ya, Kak. Ayah kayaknya mau rada kayak kene gitu. Wes jelas. Pirano. Bener wong emak kang pira
loro. Lah iya benar benar iya lah ngajak berhitung bukan kita mau ngurus sehat. Ayo ganok todok akan dalan maring serpun. Iya mana dalan mana dalan mana dalan semua orang bisa ngomong ete kang orang jelas baik kan. Enak emang salome deh kang apa kum salome satu lubang rame rame ya dari kader dewe kan abran si orang balik balik ya ya kuniku selawas enak todok nabi dalan maring serpun. Iki wong budek apa sih siwin mana ya emang serpun mang mana ya emang serpun mang lah mang ya ih kayak tukang pager weh dudang emang mana mang serpun wis gak ah arep balik lah kamu diwedinya apa wedinya apa gini apa ki keris iya iya lamun ditusuk kena ditusuk kena iya ya aja lara ya justru todok akan jalan maring Cirebon ya mau kamu ngomong mana ya mang Cirebon mana mang Cirebon kawis kalau slos slos ya. Salah si Iji salah si Iji orang salah bener kabe wah lade ini pada bayi edan ini pada bayi stres ini hei lamun orang nodok kena tak tugal gulung nih sih ditugal iya dipateni mati dipateni yang melayu melayu mati melayu mati mabur mabur mati dadah mati mati turun mati mati pengen makan mati wis sekalian baik dirakal baik dirakal saten lah dalah waduh wah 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 ah eh dengket dengket iki dengket iya lah kaya sini-sini kaya walang kita nih cilik gini gede lagi apa sirak kurup ya sampe sih lagi apa soke meneng nih ngumah kang mas Sarpan pengen berurah mak jaga nih gedung jimat sirak tas diapakakan iki tas diapakakan arep dikecus waduh dikecus duri apa yang buku gini wong singin dikini bu siapa sirak takon maring aku iya sing mademung mademung iya wong sabrang kanan wong sabrang kanan sing mademung sing mademung arane gerpo wah gerpo siwa si gara-gara emu sing mademung iya sing mademung nyebrang ning wilayah kene ana tujuan apa sampe kita lagi tersesat lagi ngadeni wilayah Cirebon tujuane tujuane anggawa salah suwi jine penglamar penglamar putri Sekar kedatone wong Cirebon pengen ngelamar iya Sekar kedatone wong Cirebon iya kanggo sapa kanggo sesembahan kula Prabu Utara wah apa sih arep ngelamar arep ngelamar wong sing sebrang arep ngelamar arep ngelamar duh sayang betul abis dia laki ya priwen ya sayang baik kula wis dhewe lagi ya Prabu mah daripada sampean Prabu Dudu wow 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 bener sih buka ah maaf pokoknya wong sugi langsung pikirannya malik ya pengen dari wong sugi aja matir Rama lulus gedung apa jaga gedung jimat Kang Mas diangkat dari Binangeran kone sugi ya? Sugi ya weh kok dingin harus nganggulang nah. Ini sampean arep ngelamar putri Cirebon iya waduh kaya-kayanya kisulit apa sih gak disulit? Alamun teleng busanane bae sampean kimengkenin agamane saat apa sampean? Agamane kesangyangan apa maning agamane sangyang perselisihan agamane baka wong Cirebon Islam eman-eman balik ke maning bae apa bedane Islam karo kesangyangan? Ya wis ora bener lah apa enake wong rumah tangga
masalah kepercayaan simpang siur beda-beda ora bakal enak. Wis balik maning bae ora bisa pokoknya sir todokaken dalan maring Cirebon lamun di dalan maring Cirebon lamun isun melinodokaken bakal jadi bangke kang utama sir lah dalah priwen tenang sing hati-hati bok menawa isun jadi pahlawan kanggo ngalangi rintangan-rintangan kahanan ing Cirebon. Hati-hati kakak balik sir ora bakal balik kurang ajar sir sira berani buka mata di hadapan prajurit-prajurit pilang bang prajurit-prajurit matemu pengen weruh uang hahaha wahai prajurit-prajurit matemu di lingkung pemuda kian ayo pileteru bismillahirrohmanirrohim subhanallah walhamdulillah walailaha illallah Allahu Akbar tokna jampi sing rama pangeran gunung wani ngeten-ngeten gunung kaya-kaya mah panas bukat mah pada melayu alhamdulillah ya mpuh saking nangil mandi nengilmu mpuh sing cangkeme mampu beli jajan-jajan bisa sampe lah sing penting mangan rum ngomong gini kita keder gini keder ana wong jaluk anu kalabu mung lagu nih gue jematan ucul macan ojol iya yang awis dicemponi yang ini mah duitnya manekan wong edan kusen kak rebut kuno kurang ngajar ya wis kang mas mongkok kulai gendong ning sampean sampeane numpak macan ucul bari gelis tekaning Cirebon sing jaluk di wong tua wong tua iya iya paman ini wong tua bukatan anak dituruti ayo yuk ayo ucul sok macan ucul duh rama rama kuneng para marta rama sinjang kirut sejatine waya jajar kunung pinayungan kembang sungai kembang Tanjung kembang segala dongdoman kembang segala dongdoman Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, ibu tes minat dewe, sarang bapak wartip keding, sesamune matur kesuwon. Bapak wartip matur kesuwon, sarang bapak nanang. Bapak neneng saking junti kebon orang lali senawase orang lali senawase tuh mama enok leni sereng mimi eloknya kedik eman sayang seduluran saking eman lo seduluran tuh kuning kembangnya demane kepati wasa nangitris ngakalane ora bisa ngakalane ora bisa alah kane siswa arhanu aja lali salawat
tresne mangan pikir sedinane lah. Bokor siti sampeyan wong baku gawe tua rasa ngati kodom muragene jogan kapan bae ya muatan siti timbangan katresnan nengwa tresnan niwa tetap ngakui
bareng ibu Tasmina Kedi yen man katone mane yen sayang katon sayange katon sayange mamelos leni mimi enak miyang bareng mimi asik Kedi sing duwe lemah ireng saking kutin dan muncul kedidang pangeran watsa nutuh menangkan sing paling emang darang wong kiosik keding matur kesut wong kiosik matur kesut sing
lawan langkah ku bilang kajam. Jaluk kapa dituruti mangsa urungan. Tua dewek bae. Sedilat maning suri ula salah hilang bidang hilang ting waktu siapa kan bakal dilir jumaga gedung sila radidu Gusti, Gusti Sultan Mantangaji, Naga Runting Wis Geli, Naga Runting Wis Pengen Mangan, Pak Gusti. Jungjang mayang pemikul adek adek gesa bayar siji hingga di soko kurung Mama Eleni Mimi Alia senajan rakane Pak Angga nanging batin pepek para kadang pinangiran wajine ning tengah wengi lintang kerti pajak bumi ing semana wajine kontrol gedung jimat ayo kiri gapai para elam pinangiran tungjang maya yang pamikula teka-teki sampian siji minangka soko kurune minangka mak soko gorone jambu alas palimanan wis lewat bolak kejan nang istri duwe jambu alas makaten kakang pangeran pati abe kadang pinangeran yang mlebun gedung jimat rasane was-was lan wedi setelah sesampune gedung jimat penuh karo misteri-misteri sehingga pas setiap manusia sing jaga gedung jimat ning waktune cuma kliwon ngelamun ning tengah wengi balik tinggal arane mawon mulane kabeh kadang pinangeran raine langas cemerlang kejut kabeh para kadang pinangeran taut timbalan orang lepas ijun ngucap alhamdulillah segala puji milik Allah Allah bersifat rahman kelawan rahim mongkyo si ora bakal lali selawas kabeh ulama ngandika yen nyembah marang pusaka hukume haram musyrik ya tapi Cirebon dijelaskan yen pusaka iki dudu kanggo persembahane wong Cirebon dudu
katon bapak tuan rumah sing hormati nanging pusaka iki anak kodame singaran kodam iki gaweane Gusti Allah pada kaya sampean kodam butuh mangan kodam butuh nginung ya sejen memangane nginunge kaya manusia ya napa niku ya jadi segala pusaka kangenane gedung Cimat iki pusaka kang berprasasti peninggalan pejuang-pejuang kita pusaka ya. Kang berkaromat iya iya berkaromat kulane kudu dijaga setiap dina apa maning malam Jumat ya bulane sampean aja sok kuatir setiap jaga di gedung Cimat ake korban masalah mati itu arasan kelampu saka di gedung Cimat lagi Gusti Kang Maguas yang baik akan pengarahan pati walaupun paribasannya mati Gusti dari bahasanya Gusti dari Gusti Kang Maguas ya pripun setiap manusia jaga nih waktu nih Jumat Kliwon ya boten-boten nyawa wis saja pikiran mono ya. Maka-maka melanggirannya gula-gula anora kasih ya. Penting membuka sejarah pak kaya dede Nagarunting ya masalahnya hari Nagarunting ini itu gawean pandai biasa ini gawean empu sal bener sing digawe marang pusupa sing Mataram di akhir ya empu kokon gawe pusaka Nagarunting saujare Gusti Sultan digawe Nagarunting ya ora kelawan mangan ora kelawan minum gawe karena ya. Nggak kenapa ya sawise cipta Nagarunting dipai hadiah tempat panggonan salah sawijining gua sing disebut gua Sunyaragi hari Sunyaragi ki Gusti Sinuhun Sunyarugi siap kanggo urup-urup gawe Nagarunting ya yeah. Kaya Kantanaga hari Kantanaga iki maune golek waune pusaka golek sarpa sing galuh raja hasil perjuangane Sri Kandi Cirebon Nyimas Gandasari nalika semono ya Cirebon dijajani galuh ya yeah. Terus berjuang kelawan Nyimas Gandasari sehingga bisa dicukut colong ning Gandasari dicipta ning Cirebon dadi pusaka keris Kantanaga. Oh, waune golek. Waune mah golek pusaka sampai dipanggang ning Kali Cikeru, Cirebon Pinangeran plebu ning Kali Cikeru pada buduk pada gatel. Ya, karena racun golek sarpa. Kelingan sampean. Mungkin padan-padane ilang racun mau ning Kali Cikeru diuyui ning Nyimas Gandasari ya. Juara saya makan yang diuyui itu bisa hilang racun iya terus apa ini bokor kencana sing Cina ya golok cabang titipan bakubu awas ya golok cabang aja digawe hilang-hilang ya titip ning gedung penjimatan prasasti peninggalan yang bakubu bulannya kudu bersyukur Cirebon ini akeh peninggalan-peninggalan bincang setahun sepisan kapi dihormati yang tanggal rolas bulan mulut lahirnya Kanjeng Nabi memperingati lahirnya Kanjeng Nabi uga kabeh pusaka dipamerakan ning Cirebon turun dengan anak putu yang anak putu pada takon jelasaken singkaya itu mong sampean ki anan was-was ning Cirebon ajemlah ya gebot giliran ning sampean ya jaga rumang sana sampean api istana Cirebon ya jaga aja pikiran bayangan di rumah jaga di gedung Cimat privet konen aja ya. Siapa yang sing gawat jadwal nih jadwal di kampung ini siapa ya boten sahur Pangeran Mandor oh Mandor saya gini di Mandor teka-teka ya boten meriki-meriki paingan lah kasih jaga-jaga gedung Cimat ini jadi mandornya coba timbali mandor assalamualaikum waalaikumsalam kakak baik wis pada kumpul kabeh wah sebenarnya masih ngatur ki sampean dor inki kabeh pinangeran ini wis teken nih kabeh jadi isunya mungkin tersampean dewek sing durung keteken keteken keteken
Keteken priwen keteken Bu. Iya kula mah. Maksudnya keteken ketek apa? Sesuai jadwal jaga yeah. Gedung jimat ini yeah. Wis melalui data. Iya. Yeah. Tertulis. Iya. Yeah, yeah. Jadi wis keteken iki kabeh. Dadi ingsune wis hari sampean sing durung keteken. Waduh, keteke bendi. Durung ketulis maksudnya ditulis. Oh, durung ditulis, durung kecatet. Iya, keteken. Omongane wong bengen ku mengkono. Bahasa aku teken. Omongane wong bengen jeneng kakang kakang pas mengkono. Marani kecatet, dicatet, diteken. Teken. Ya wong bayar tersinggung kita. Wong bengen ku ngarani ditulis ku diteken. Oh. Jadi bakal wis ketulis berarti wis keteken. Iya. Omongane wong kuna. Terus wong pengen mari ngomong ku mengkono. Terus ngarani apa maning sing ora paham. Lamun ngarani bendera dari wong pengene piye klebet. Oh, bakal bendera klebet. Lamun ngarani jembatan kretek. Lamun jaman cekin masa sedal trumpah. Ngarani gelas lumur. Buru kabeh. Ngarani botol gendul. Ngarani kantor polisi. Tangsi polisi. Oh, tangsi. Nah, jare wong jaman sekine ana wong ketelak enjer jare wong jaman begini piye, Cak? Yang tetep ketelak enjer. Ayo. Kula mah weruh. Apa pengene? Kloloten dadi mancing beli metu beli. Oh, ketelak. Anu kabeh iki pada was-was. Ini wis wis ana ning pembukuan gini. Ya mumpai pembukuan gak tuh dipastikan pengikin ini gak ngening siapa ya kita kibri ingat ini pengikin ini iya iya jadi perlu diwiak ya pengen diwiak nah, pengen ya, perlu siap jangan meru ini gang siapa kiagam siapa elang siapa sing jaga oh. Baton beli ibu punya kuliahkan temen terus iya ini oh ini rada mana si padang ini aksara apa ini si metak-tak A iya ya. Oh A iya bakal si merkungkung S S oh iya jadwal jaga gedong meneng sih ah aja bukan ninggang jadwal kula kita ke barang sekin kindeleng tulisan kiwis bisa kedeleng mungkin ah hari deleng duit panu nema katon lah iya kuno marah bener beli sih kulo gambar pusaka duduk bener iya gambar kala jengking ku pusaka jaga odo gedong ada dijaga gusti bacaanku JICCMAT jaga gedung jimat oh jangan eteku jimat malam ini di bahasa itu sejen bahasa kumakul duduk jadwal maksudnya pengikian kusi malam ini ya pengikian kan malam ini orang iya iya pengikian jatuh nih Pinangeran. Oh, Pinangeran. Pinangeran iki. Oh, iya iya. Pinangeran. Pinangeran. Aku kutang. Tekang kutang kutang. Ya rek Gusti, sampean matane bi katon kuwi. Masa kutang Pinangeran kutang ya ana beli. Iya duh ya. Pinangeran aku godingin kukuntilan. Oh, sampean ki macane dieja. Ora mengenal ing tulisan. Ora dadi Pinangeran ki sekolah beli sampean. Eh, kita mah pengene beli sekolah. Kusi diangkat Pinangeran. Ya kepoko be pengalaman. Pengalaman. Eh, kepoko sekolah kepengenku. Oli nyokok. Lah, oli jasa nyokok guru. Dadi gurune disogok. Guru tak sogok oli jasa. Guru lanang tak guru wadon. Wadon. Guru wadone disogok. Iya. Lah. Palingan sampai oleh jasa ndi di barisan pian ku kuneng oh kuneng pangeran kuneng oh kutang-kutang priwe sampean kuku ya bukan kutang ya mah gua palingan dipati lho
ning sejabane gapura kana wong tua. Ya kan Pangeran Kuneng. Ah sing bener. Iya, ngerti yen bengi iki jagane Gedhong Cimat saking durung diaturi, ba. Lagi gentul be. Lagi ngopi. Lagi ngopi. Iya. Iya, iya. Sing mau pas. Ya wis, anu Mar, digawa mene wis wanci. Kang Los, Kang. Wakas Mar, undangan mene. Anu kon wa egal mlebu di Gedhong Cimat kon wa. Dadi wa kuneng ana. Wa kuneng. Oh kon mlebu ya. Ayo iki mene Eko tetekane ucul kokon lungo Mar kokon dodok Mar jagong jagong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Anggun toh. Iya. Artine contohe kabeh pinangeran. Senajan wis tua nanging masih tepat waktu kanggo menunaikan tugas. Iya iya. Oh, contoh. Semangatnya masih menggebu-gebu. Contoh pinangeran Cirebon, iya. Enggak. Ada sebenarnya yang sulak kaget wau. Iya. Lagi jentul dek bayang ngasaran nikmati kopi ya. Ana undangan semal kesapa lekas Mar. Iya. Hari selesai mak ulak manji Gedhong Cimatku sada deg-degan. Deg-degan. Kayak orang biasa bae wau. Waku ngerti ninggang begigi tekan yang Gedhong Cimat. Pripun? Wis ngerti apa ora sampean tekan yang Gedhong Cimat? Nah, ya pokoke anak program anyar mah. Iya maksudnya ngerti tugas jaga ning Gedhong Cimat ya. Ning gang waktune padhang jadwalnya kecatet dening Pangeran Mandor. Bahwa bengi iki panjenengan sing jaga ning Gedhong Cimat. Tunibane datang kula iya, Pangeran. Sampean ki oleh tugas bengi iki yen jaga Gedhong Cimat. Heeh. Jarak kula mah Gusti kula koyo pangsiun mawon pun sepuh sebenarnya. Iya, sebenarnya wis pangsiun. Tapi Cirebon yang masih katon bergas, meskipun wis sepuh, ya terus sebab iku dimet caking pengalaman nih. Namun meketen Gusti ya, Gusti Pangeran Mandor ya. Iya. Hari kula kan kada putra setunggal. Iya. Si Sungkin kah? Iya, di putra maya keturunan. Penawa ana lowongan ka anjing akan memperdu. Aja watir ya. Oh, duwe keturunan artinya. Njaluk sebagai penerus keturunan iki njaluk anggo andil ke pemerintahan Cirebon. Iya. Ya pasti. Ana lowongan beli. Wis aja pikiran ana lowongan mah. Lowongan apa? Pengen dancingin nak kono. Nggih, dancing. Pikiran ana. Ah. Lowongan apa? Lowongan gorong-gorong masih belum. Oh, mau kerja. Maksudnya lowongan kerja. Kerja. Sungging wis gedhe, wis dewasa. Sampun. Wis duwe keluarga. Sampun. Nanging masih nganggur. Gimana? Aja khawatir, mengko dimet pemerintah Cirebon ya, arep tak karya-karya dereng kerja. Iya, iya. Wis sing penting kin mawa kuneng iki, karena iki wis terlambat iki waktu jagang. Sebenere mancing waya magrib. Gen wis tengah wengi ya maklum diampura wong wis tua ya. Dadi masalah. Arep kula nongko-nongko sing wau. Aturane ndur di. Sampeyan wis paham durung iki tata cara aturan jaga Gedhong Cimat. Nah, buat tanah aturan anyar man pripun pun para man. Carane wong jaga Gedhong Cimat kin aturane. Manjing bakta magrib mengko metu bang-bang wetan wis raina. Iya. Artine wis sesuk. Sesuk. Terus aturane sewengi beli kena turu. Film pun kengeng. Orang kena ngantuk wong jaga. Beli kena turu. Ngantuk ngantuk. Hari ngantuk oleh lah. Oleh ngantuk pak. Sing sore tekang esuk ngantuk kabeh los. Terus kedua kali kin ki beli kena dibaturi.
khusus dewekan ya, ya buat tukas mertam batuk tenang batuk kanda hari KB Pinangeran tugasnya ini sejabane lawang gada oh dari pula kayak tiambak kan sampean dewekan yang sejerone kamar gedung jimat ya. Terus aturannya mau terus ana wates ya ke di sebelah di pundi ke wates garis kini berarti sampean ini gini panggona iya aja wani metu sing perbatasan kiri apa sih beli kena merene metu beli kena botol kengen beli kena jadi mung cuman mengkono watesnya oh wates kiri mereka bukan kok sampeanan apa-apa enggak pripun wis kari tinggal ngelambiakan tangan baik kok Pinangeran teka Pinangeran kone teka kaya uka-uka baik oh wis ngerti ya wak ngertos ngertos ya wis ayo ditinggal aja dolanan pusaka ya wak boten boten tapi pesen pengarep mantur ya ya bokat jam rolas bengi jam 1 kirim goreng karo kopi luwak kopi luwak konon nggih eh jalu kopi luwak je langka luwak wis bakal langka luwak lenggarangan ah nakal ayo daftar wis ditinggal ya wae ya assalamualaikum waalaikumsalam ayo tinggal kita jaga-jaga ning sejabane gapura sampun. Ah iya. Teng riki. Wis meneng dodok dewekan. Oke ampekan. Dewekan buka supaya jangan antuk dedongak ya. Oh nggih. Maca apa mau maca apa? Nggih. Maca buku, maca koran, maca apa bela. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas goreng karo kopi luwak. Iya. Tua-tua masuk padokan wis sing diloroni. Eh. Awas kesepian enggak? Hah? Awas kopi keringan. Iya kopi kan. Heeh. Karo goreng ya. Goreng. Dan jaman yang sampean kita kepengen. Ya wis ya. Kabran temen ya. Unak iki megiet. Namun ati deg-degan bae ora biasa-biasa. Ana wong benda pusaka saakeh ini. Sejero gedung pejimatan. Aku kesawang. Nah, kaya-kaya mulut-mulut bling-bling-bling. Ayam jago kukuluruk ya. Mm. Iki pratanda jagat tu esok. Ayo coba pada bibit saya mancing di gedung jimat. Ayo. Deleng ya.
brewet jaga wong tua iku dibener iku sampe kaca wong tua mah gampang antuk ke gampang turu we ya wis endah sing penting masih waras ya mung bae jare kan nunggu gedung jimat blol itu ya mah ya maklum wong wis tua aduh ya untung gelem mas turu mas turu Gusti ya wong tua iku yok kaya konon bakal wong tuaku ari pikirane mah masih kaya bocah digugah tenaga wis langka berarti ampek masih dhuwur berarti blekecot pecah iya buktine wah tangi juga wah wak kuneng tangi kopi kopi iki gorengan teka wak wak masuk apa sih tenggune kaya kaya anak bekas-bekas linggulu gih belang kudu belang linggulu sanes belang belang sih mau ke belang wa inna ilaihi rajiun cih sampun mati ta sampeanku kaku kaya-kaya sing sore masyaallah langkam bekane kaku wis mati Gusti alhamdulillah coba lah ku sampeanku masyaallah alhamdulillah digotong aduh ayo dirojong kok uneng kabran juragan ngalor di lempokake dikit kunek mene mujure mujur nah musik dengkule dengkule lempokake jiki rek dibagi raket kok Kaspar dilempeng nah dikrupuk gue dikrupuk sing sore Kaspar cang kesampean Gusti aduh ih bisa nendang tahun mati aduh ya poten bisa nendang ingat gajeki tangane ya dilembangkan sikile coba iku ndase lawon putih lawon putih lawon lawon anu kini wong kaken dosa ku apa ih apakin si disebut rahasia ilahi ya kaya kaya oh ya wis ayo diturupi mana turupi wak dibantu dibantu rewang gawe turupi di eh salah iku iku priye aja nafsu wak hari mula malah kasih bener buka gas tutup ditutup rupi terus tarik mana tarik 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 rikam tarik iya coba nendeluk coba anu kedawan temen wis prevendor sawise kejadian mengke ya biasa sesuai tugas iya doliari wong wis mati makin maning gua kuneng wis tua siapa warung gawa penyakit ya sing umay tugas sih hajak laleh syukur diukur sebagian ukuran ukuran sebagian gawe katil iya pada ding tugas kepada laleh iya aduh jadi pedahale sak hati-hati isun sih kadang-kadang kirasa was-was kerungunya priwet ya setiap ana wong jaga gedong ji mati iya. Terus diakhiri kelawan kematian sun ki bingung mikian makanya terus nuduhe siapa apa sih ikin ki Gusti Sinuhun ki nyumpang nah syukur pak syukur syukur sepira tetep pengadege diluwihi mar diluwihi rongkilan mar wah rada etan ikin ki eh sing diukur ku ikas mati iya sing diukur mar sepan terus sing diukur kas mar hari mula gawe ya coba sih nah diluwihi rongkilan rongkilan diluwihi ya boleh kok kayak gaget konon katil aku pokon jaget dadi eh nyangeran direwangi direwangi digawane mene ya maesan tataban atil gawa mene ini sebagian sing ngeduk luat ya sana iya wis biasa karena nonggoni taro ngarep mono lega-lega bruk kena bruk nah eh gelis temen gawe
Ya wis sana persiapan, Bu. Sana persiapan, Anggor. Ora durung suwe sampean kang ukur, Jeh. Ingko gakin ki. Bawa rasa katile kaya kurunganan ayam. Ih. Marukuran katile pada beli sih. Incang diukurane kanti. Bar mau kau ukurane ka? Aduh, isun marada beli ngantel ning wong tuwa ini. Iya iya. Hari kok kayak mulak gawe kasmar. Nome yo kan. Mau kedului irung kilan. Ya. Oh, cang bruk ukuran kene. Cang sro. La ilaha illallah. Oh. Ngandel beli. Wah, ya wis balik namane. Ukure mau kepriwe? Wis lakapetan dek ini tua-tua. Barang anu gawe katiri larang. Kucang delengan kura. Ini baik nih, mayite kakine masih dulu irong ilan. Ku barang kini pecak kurangnya pira, sedepa dewek. Wis aja ribut, gawe maning. Wis aja nih, kokon gawe katil wong tua kun ku aja. Wis, jadi gawe maning. Sejene sing nom. Sing nom. Gawe maning. Iya kini gawe maning. Gawe maning. Iya. Kapan dadi ini gawe maning? Ya entang, kok ente di katil dadi. Wis. Kin maja bripin be wis. Apa sih? Sing mati ditekuk we ke kanjing nang kakin. Ditekuk. Ditekuk. Sementara kian. Sementara. Go disuceni ning masjid dagung. Ya gampang kok. Go mengkubur ade ganti katile ya. Ganti katil. Kin mas sementara ditekuk we. Kon merekung telingan Gusti. Bis kono. Kono wancak kono mulas bener iki. Gawe. Wis sedang kok. Iya iki sing diangkat kian. Iki Pak Yudhe. Yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus diangkat. Yo.